Tes. Nyambut gawe karo dolanan iki jenenge. Kamburi raket tak tapi. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun pepanggihan malih kalian kula. Saiful Habib. Tas pundi pawartosipun? Kak derengipun. Kula emutaken malih mbok pilih panjenengan dereng nindakaken salat. Kasuwun salat rumiyin. Ampun ngantos panjenengan tidak akan nopo kemawon panjenengan ngliwakaken cuci bahan utawi kewajiban wonten ing alam donya. Sak campunipun panjenengan ngliwakaken tidak akan sholat, monggo sami nyengkuyung channel menika lan didudul subscribe lan ugi didudul klintingipun. Mbok pilih sak mangke menawi kula damel video enggal panjenengan pikantuk opo-opo saking YouTube. Awet kawi katosanipun kula aturaken agung ing panuwun. Atur nuwun menika kula mboten deres keranten telas niku wau wite. Niku wau kula deres. Angsal 6 larik niki wau. Sak niki kula ngantoni mama Bubuti Suket. Mbok pilih panjenengan rumiyin nate mirsani video kula. Sak daringipun kula nate ndamel video wonten mriki. Nggih sami nanem jagung. Kirang langkungipun 6 sasi kepungkur nggih. Kula nate ndamel video wonten mriki. Sak dereng nate mirsani panjenengan saged mirsani wonten video mangke kula paringaken wonten ngandhap video deskripsi. Rumiyin kula nate ndamel video sareng lare-lare ponakan kula. Niki tanaman jagung ingkang kaping kalih. Nggih. Niki mboten kurus niki jarene. Ngendikane mamak tanduran suket to, tanduran suket. Hah? Lah kan aku tuku iki, Mbah. Tuku perekam suara kakak kau iki lek mikir. Nggih. Jawa ado-ado ae emang gak krungu, Mbah. Kene tarang Jawa ae krungu nganggo. Daripada ya pengen-pengen ya pengen nganggo kok ya, Mbah. Iki sak ado-ado krungu iki, Mbah. Sampang kono malah ra krungu, Mbah. Carane. Nggawa nganu aku nggawa mic tapi jabutannya penak ya Mbah.
Untuk niki wingking-wingking niku ditanami odot nggih. Wonten ingkang ngarani odot, wonten ingkang ngarani sogol, wonten sing ngarani odos. Sogol. Niki kala njono alit nggih. Buang par lagi kayak iya aku agar baru betul wes kayak lompong. Dan lah panasnya, anu ini juga anak awak juga ini bar loro guys orang yang kekuan. Aku yang jelas ki priang barangku ya sama aku ki. Oh sak durung durungnya lo aku yang deres dewe malah beres lo malah. Rana sing wangi, rana sing wangi mulung bareng. Tinggal riang sampean kan. Aku wis bulan sak durunge kosok mangkon riang. Sak durunge kosok. Aku malah kena covid. Aku ki ra jarak lho, kan. Aku ki kalah seline kae apa main di esongno ya teneng lho aku. Dise aku malahan. Aku dilalah ki kok ya. Nang wis kes dhewe ngono ki lho. Kene kono ki kok ya ora kuat sama sekali lho aku ki ngloso nang resban ngono kae. Ngloso nang lingkungan kae. Wirawiri. Nang wong niku. Warani wong, warani nganu petugas e. Apa Mas Ibul kan kenal karo aku kan? Apa Mas Habib ngono? Nanti kan Habib. Enggak tahu, demo terus ditembak, ditembak wong aku suguhan lho. Astaga. 40. Masa kok IGD kan? Lebu IGD. Mlebu IGD. Terus di glongkong input. Ora kemlempokan lho ya 2 jam, 3 jam, telan piro? 3 jam, 3 kantong. Iku tekara di lebone di glongkong. Tapi glongkongan lho jenenge.
terus dengan kau apa? Nah? Ngomongin Pak polisi. Ngomongin kan jemput kuenya. Jangan jemput. Orang, ya yuk kita mampir. Aku sih ngangkon. Oh. Anu, taruh nak nang pasar tu lihat ini. Ini mau sambat. Awak yang anu sakit nang puskes GW. Tekan di pasar, tekan di puskes orang. Oh, semangat wes. Orang nurut jalan, nurut jalan ini wes melipir melipir lewat ngisor as, orang kan aspal kau wesan. Wes, untung sadar aku sih an. Orang pincan aku kan, orang tahu pincan kan. Orang tahu pincan saya umur hidup ya aku kian. Orang tahu pincan, orang tahu kesurupan aku ki. Alhamdulillah ki. Jira jaluk juga sih. Orang tahu pincan, orang tahu. Kara-kara kongkongnya itu udah kelihatan sebenarnya. Tapi memang ambil jagung ini ya dari sini. Iya. Ini kan tanduri, tanduri rauleh. Mburi meneh. Kene wae rungok. Hah? Iya. Lumayan puas aja jenenge lemah karetan iki empuke. Beda karo lemah sawit. Kembur. Kembur. Makanya anggar par sawit iki par karetan iki pandemi. Jateng do. Tapi kok do milih sawit ngopo soalnya cepet enak yang penak nyambut gawe ora mendino nyambut gawe ora nyambut gawe panen kayak nyambut gawe ini setengah bulan pisan nduk tok ya, tapi kan yang rabu ya kan tetep yo rabu ora telung bulan pisan malah telung bulan pisan malan weh kayak rada mayar ya paling ya anone paling yang resiki paling broning anu paling ya paling iwane ngene ya dhuwur ya ra iso itu keterai terlalu dhuwur lah iya aja diparani wong arek terus paling broning aduh ya Allah kene jasam iki ora nanti cukete urip parani wong kendekan berapa kalan iki. Thank you.
Lah era sih sembah jengking-jengking ngene. Las lho sana sira. Juga kan bongkor juga cepet bongkore lek karet. Bongkore. Heh, nang kak cokak ki mau. Peteng ini ki senyap gawe sira. Serono. Aku micek jam loro kae. Tangi iki langsung nang musala. Nyekel mic di eleke karo Mbah Minto. Urung mancing. Oh iya. Mbah Minto kan mampir. Niki ajeng wangsul matur nuwun sampun mirsani video kula. Tenggo video kula sak lajengipun. Rahayu ingkang sami pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.